Maksudnya ngarep kuwi padha. Lah aku ki bingung e. Iki madhep kene kok rambut tok batinku. Kok ya ora iso bedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang cetok nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Minjang mang Sherlock mawon. Oh, Mas kudu ngerti to, Mas. Dereng. Mosok wong tangga desa kok. Ngerti apa ora? Sherlock itu, Mbak. Ndak keblasuk aku malah. Malah tekan ngendi-endi aku. Telo. Aku yo ora ngerti. Alah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir kurang ngentek-enteki kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kok yo ngono kuwi. Napa? Mampir nggon Pak Jono di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Tekan kono yo nyatane disuguh madang. Madang nek nang nggon aku tetep tak hitung. Ki ana apa kuwi? Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Iki sing cetrok. Ha iki ana apa genah wayangan kok. Takon. Iki nek kok sik nek cantik ki telo nek bagus apa? Sika. Sika. Malam hari ini Mas Gareng sika sekali. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi ya. Pak Dalang ora kena sika apa? Ora. Pak Dalang sika lho jane ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Iya sebutan istimewa, Oh, sebutan sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng sika. Telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sika. Ayo maca iki Mas sika ya. Wah, jan telo tenan iki. Arep pengen sing telo apa pengen sing sika to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ayo sikak karo telo digabungkan Lah menjadi ya wis sikak telo. anggere yang penting malam hari ini aku adalah Tatin Telo. Iya. Aku adalah Gareng sikak. Iya. Iya tenan apik tenan iki. Apik ya oleh Apik oleh jeneng anyar ya nang Temanggung kok. nang getas untuk jeneng anyar ya. Ning getas itu jeneng anyar. Kuwi apa jenenge? Telo. Sikak. Iya. Seneng aku ya. Aku yo seneng. Diwaca Mas. Iso maca apa ora to kok malah. Kagem Mas Gading, Mbak Nggih. Tatin dan Mas Gareng. Nggih. Salam untuk keluarga besar Trah Yastro Diarmojo guyub rukun selalu. Amin. Amin. Nggih. Buat istri tercinta Christine Setioka. Selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. BY. Baik. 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 Baik itu iki tulisannya maca baik. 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 Bi. Baik. Bi apa baik? Bi. Baik iki. Bi apa? Bi apa baik? Baik. Baik. Sika yo. Telo. Apa? Cidor. Apa cidor? Cidor iki sakarepmu. Oh cidor. Dek kuwe. Cidor. Dek kuwe lah dek sika dek. Ajan telo. Ngono to. Cidor. Cidor iki jenenge cidor iki sakarepmu. Lah ya Ana lagu bajidor kahot iki berarti sakarepmu hot ngono kae. ya beda kok ngawur. Baik Pak sapa? Hei Pak suamimu Tanto. Aku nganggo sikak ora? Ora. Khusus Khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Tak kira nek setiap lanang ki sikak. Ora. Ora to. Tembange nderek mawon. Oh nggih. Iki mau ketake sampean pira ono pira? Ono. Pira? Yo engko sik wong wedok anggar karo duit kok koyo ngono. Iya. Kenake. Oh yang guyu kok ya ben mbah iki guyu Iya, ayo guyu nek ra guyune lucu iki makene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng sikak gitu. Mas Gareng sikak. Sik. Iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng sikak. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Yo nek aku nek karo duit ki moh Mah, ya ning kene. cukup wong wedok kowe. Pira iki? Ya. Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer Oh, 300.000. banyak. Manto tadi. Mas Tanto. Terima Niku, kasih. Ibu sinten? Bu Arum.